Bismillahirrahmanirrahim. Aku putumu, Mbah. Aja mbok ganggu ya, Mbah. Aku nang kene cuma pengen weruh wujudmu, Mbah. Nggo napa iki, Lur? Rumbuk men kok ngene iki. Rumbuk men kok ngene iki nggone iki. Kini ana wohe aku ya gelem jane iki. Ora nang wohe. Iki lho ora penasaran omah apa iki lho. Tak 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 suara apa lho?